yoga-yoga teko nang lokasi kabeh siap ngono kuwi. Ayo dihormati kabeh. Ngono kuwi. Sok latihane tanggal 1. Kuwi ning studio karo tanggal 6 latih Pak Urip Widodo. Ya. Lakone Perang Dunia Ketiga. Beh. Apik, mbuh. Ya, gendut niken Salindri coba jumenenga kaya apa, Nduk, Cahayu. Bocah. Jane dhewe lek napa job nyanyi tok ngene jam 12 wis mulih. Parandene mergo senenge karo kabudayan mligine wayang nganti jam 2 nembang mongko engko mulih jam 3. Kaya ngono, Nduk. Ora pengen leren nyinden nyanyi tok ngono lho ben ra kesel ngono kan. Enjing, Pak. Enjing. Engko bablas nang ndi? Niki mengke alhamdulillah bablas teng Kediri, Pak. Wayangan. Bubuk. Oh, bubuk. Engko bengi jane kudune bintang tamune awakmu. Jenengan teng pundi? Nang Madiun. Oh. Didhawuhi Pak Bupati. Teng Madiun. Nggih, ning delalah anggaran tidak memungkinkan. Mosok kowe gelem 750? Ya Allah, Pak, kaya kalih sinten mawon to, Pak? Loh, gelem ora 750? Nggih boten to, Pak. Loh. Nggih. Jenengan tambahi. Tambahi ya. Ya tambahi 250 sak yuta pas. Kowe gur munggah tok ngono salaman bar ki medhun neh ora apa-apa. Jane nanggap kula niku paling penak lho, Pak. Penake piye? Saged dicicil. Oh, iso dikredit? Ya, saged, Pak. Oh, iya. Saged di DP nggih to, DP riyen. Umpami pinten 1 juta ngoten to, Pak. Di DP dulu 200, mengke sisane nek pas pon kula dugi ngoten. Pelunasane. Nggih, pelunasane mengke saged dicicil pagi, siang, sore, malam. Oh, iso di anu cicil ngono ya, di DPC ngono. Padha karo aku. Aku iki wong ben gelem wayang tak duwepe kabeh. Omahku entek siji nggih DP wong-wong kuwi lho akhire ngono kuwi. Kualik lho, Pak. Hah? Kualik piye? Kok malah jenengan sing DP? Tak DP pamrih men ora batal ngono. Oh, ben kersane mboten nanggap lintune jenengan ngoten to, Pak? Ngono tak duwepe kabeh ngono kuwi. Masuk akal berarti. Ah iya, jenis strategi apa marketing lek ya beda-beda. Ah iya, ngono kuwi. Ya kan nembang apa, Nduk? Napa, Pak? Oh, nderek jenengan. Iki enek pamundhut iki kersa ora sampean? Ki. Nderek Mang Ayu Bagyo, Mbak Rini. Nggih, selamat ulang tahun Adik Belva, moga sehat panjang umur. Terima kasih Ibu Sri Andreas atas segala dharmanya. Semoga berkah barokah. Amin. Saking Mbah Warsono. Napa, Pak? Badhe nyuwun lelagon gubuk asmara menawi berkenan. Oh, nggih. Niki saderenge nyanyi niki kersane Mbak Belva, kersane minggah teng mriki kersane foto kalian kula. Oh, tasik dereng tilem ta? Nggih. Oh, nggih. Kalih napa Ibu Rini kalian Bapak monggo mriki. Niki Pak, niki anu lho Pak, iki angel bisa foto karo niken iki angel. Nggih, kula mbiyen kula edit-edit dhewe kok. Ayo. AI, Pak. AI tak edit. Kowe meluk aku ngono ayo. Ya ya AI. Ngono kuwi. Monggo mriki Bu Rini, Pak Rendra, Pak Hendar kalian ingkang nembe ulang tahun. Monggo Mbak Yu mriki. Nah, kaya ngono kuwi. Pokoke seniman pon rantos ket dek wau, Pak. Pon ket dek wau sonten. Apa? Kan kula wau kan tasik make up to, Pak. Iya. Terus Mbak Deva pengen foto. Lah kula tasik make up deh tasik damel bedak mawon ya ngeri to, Pak. Kayak gareng to, Pak. Iya. Mangga kula semayani. Wah, nggih. Nggih. Pokoke lek sing jenenge seniman ketrima angger wis dijak foto wong kuwi ketrima. Ayo ngono kuwi. Selamat bertambah usia. Nggih. Nggih, Bu Rini pun mboten sasungan, mboten betul dompet mboten napa-napa minggah niku aman. Penting jenengan kersa foto kalih kula ngoten mawon. Bapak betul dompet. Lah Ibu mboten nggih jenengan nggih beto to, Pak. Wah, anu, kula teng tengah. Nah, nggih. Nggih, Mbak Rini.
Bar niki foto kalih kula mboten. Nggih, Pak. Aku tak foto karo Arif mulumer ae. Monggo diitung kameramen ya. Sudah. Nggih. Mungkin ada permintaan lagu nopo, Bu? Bu Rini? Bokong semok. Loh, mendingan apa, Pak? Cukup, oh nggih. Sampun berarti nggih? Matur nuwun. Oh nggih, sampun, Pak. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Amin. Nggih. Gubuk asmara sik ya, Nduk. Nggih, Pak. Enek duwite barang lho, nyah iki diplastiki ya. Ayo nyah. Mboten, Pak, mboten. Pun. Niku lho kene kuwi lho. Ayo. Oh nggih. Cah-cah kuwi lho. Ayo nggih. Ngoten. Lagi iki dhuwit diplastiki. Ayo. Go tutik. Wah, nggih ngenteng mobil kuwi engko. Iya, nggih. Gubuk asmara, Pak. Nggih. Versi napa? Jaranan. Nggih, siap. Sik kuat to? Duh, kuat Pak kula. Ah, syukur nggih. Bawani sik nika. Nggih. Napa Pak bawane? Nyingkar. Ayo. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemutan Nano. lalampahan kang nguri Nano. tresno tulus nadyan engku bekas mara Luar biasa. Ya, Nduk, sak langgame sak lagune pisan. Ya. yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak leren ing cagak kabak tulisan warna abang tanda isih perawan senangi gubuk asmara biyen kae tak keantung tresno tanpa bantah tanpa klasa bat abadi kenaman asmara gubuk kae nyimpanawati wiwit biyen tumakas saiki gubuk kae kebak crita wayah wengi nganti gagat rina
saya marati aku kowe dadi garwa marakanen ning kubak asmara Pimpinan Bopo Soleh.
sampean kerep nonton YouTube Madangkara ngene iki mesti metu. Suwi-suwi kok apal. Nggih, Pak. Mengikuti profesional. Ya. Si jingkas, Nduk, nggih tutupan, Nduk. Monggo, napa, Pak? Sing karyane Mbak Westri ki apa, Kang? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Nggih. Kuwi cakepane utawa saire yo apik luar biasa, seneng aku. Nggih, Pak. Coba diaturake oleh Niken Salindri nggih tutupan goro-goro. Ayo. Kasih kena nggih tambah kangen. Ayo, ngono kuwi karo nggih tambah kesel. Kasih Nduk Niken Salindri, terima kasih. Intine pokoke awake dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bu Rini kalian Pak Hendar nggih. Mugi